Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, jadi ya aku dapat tugas suruh gene taruh bos buat gini perikane tarbong. Oh siji bos wis kalau si tak wis biar iki. Nangge taruh iki mbok karek. Nah, iki wis telu. Nah, tinggal satu. tinggal satu yes, aman. Iki lor kita usung karo iki tak kirim ngene Darpong wis bar iki tugasku wis tak sogi numpak motor iki lho wis langsung tak kirim ngene Darpong. Wong mantu iki piro to? Wong mantu papat Pak Andi. Suga Pak Andi. Cepet men sapa sing nane? Dipol dhewe tak tunggoni ya. Mesin men tangan. Lah copet mari iki godhonge kan elek dipangan ular Pak Andi. Mari. Kata tak buntel kayak kanggo plengkoke. Oh iya. Kayak kata buntel. Tak anu. Yo kanggo janure. Nah, yo. Janure. Cepet tangane kok. Duh, iki to iki. Lah tar tukang lho. Ya. Nah, wis. Dipol tok ya. Dipol tok tak tunggoni kok. Tak apane sore. Ya. Dadine cepet pingge. Lah mesti tak mau yo papat to, lek kanggo tarpi papat, pipas papat. Kakean. Oke, Bos. Ngono lho, Bos. Lah. Nggih jagoan Dek. Siap. Oke, jagoan iso. Iso. Ngono. Kendali dari Sambia soal Iya. Sambia. jadi sebenarnya be aduh gaya jagoan. Jagoan. Nah. Wong iso bahane apa ya? Bane ya blarek. Tapi Sing nom. wis ngono kae lho gampang. Tapi diketok pucuk tok iso. Ya diketok pucuk tok. Golek blarek saujur tapi diketok paro tok. Kok jagoan iki loro apa papat gampangane. Wis ngono. Oke deh. Cepat ora enek setengah jam lho. Enak cepet to. Rak tok. Lah mingke wis usungan gawe rene langsung tak usung mingke. Bener papat dhewe ya tengah. Papat to nggih tak Pak Andi. Wong yo gene mesti gene gawe yo. Gene gawe soalnya tipol gene wong gawe wong mantu bojone. Dadi papat. Lho masake garing tapi kan wis Lho gak apa-apa malah apik garing gak apa-apa. Maksudnya iki kan wis duwe. Wis duwe. Kan iku lho enam-enaman. Mbak golek blarek iki susah lho. Sangel iki blarek. Ditempane kono lho Pong, aja kek ngisor kok dideg-deg Pong. Gampang. Tempane kono. Dipano ning anu lho. Jadi jagoane loro. Loro gak apa-apa. Loro ya ora apa-apa to. Sambia sik aku. Ya engko dadine lagi jagoan iki pira sitok apa loro ngono. Pesen di dipol bisa. Bisa dadine iki engke iso dadine mersisan ngono lho. Oke, bye. Aja tekesan. Ya apa? Anu kowe ya omong anu gawe jagoan. Jangan cek suwi. Enggak apa-apa. Oh iya tanggal 21 ya. Ya iki kan ya wis persiapan to, Pong. Masjid kan yo Tanggal pira kan iso to, Pong. Engko kene jagoane loro tanggal iki ngono kan wis to. Dadi nek awake dhewe siap. Karo jarik ya. Ya to. Duit. Jarik duit. Lah kok duit iki ning motor iki klitik apa 10.000 apa pira kan gak apa-apa to, Pong. Karena nggo jago teke 50 apa pira kan ya ora apa-apa to ben ketok geni ning ngene kene. Jalune kae kok iso. Geni to. Kok Wes ben kene. alah tumpangane kono sempete gak dideki wong ngono lho Pak Andi pokoke. Kayak jero omah ya ora apa-apa kayak kono ya ora apa-apa terserah kayak ndi ngono. Wis duwe. Aku ya Kuwi lak blarek apik no, ya malah ya apik. Blarek akeh dipangan. Dipangan no. Nah, ngono lur, wis lur. Sayem wis sayem to wis dadi karek mikir Mikir apa? Ya mikir persiapan edak kuwi lho. Anu cok.
Pano tuh kok nang mie koral lho. Sisihna ning iki lho, iki lho. Ya engko tak sisine. Sisihna lek aja Yo. ngene. Nek iso ning loro omah gak apa-apa ning keluaran kan. Iya toh. Iya. Padasan iki. Terus bapak nang idul ngene wis. Iya. Jadi tugas sebar ki arep persiapan masang tarup ki sok. Pokoke iki. Wes tak masang taruh. Muga-muga lancar pengko ya. Amin. Yo wis to penggunaku. Masang tarup pengaku rabi dhisik. Iya ya. Aku wis Taruh ini ki apa isine? Karo ki yo Gedang. gedang. anu Dadi niki tarup nang lawang ngene iki, Bang. Terus ki gedange. Heeh. Enak apa? Ikere. Iker ki apa? Lho iker kaya gua ada kambil yang dhuwur gendeng. Tolak balake. Ngono kuwi. Pengko yo gawe iker sok ben lak edal gawe iker. Masang ya. Pengko pas munjung gawe iker engko munjung wi. Tanggal 11 kok jere. Kan munjung ku bar ijab, Bang. Ya iya. mereka dituturno lebaran lho. Kamu mantan satu Nggih, nggih. Oke. Nah, ngono lho. Aja ndredeg. Kowe matamu aja kemplinti kowe ngene iki. Kowe ngelak. Kowe amor caca iki kita bangga. Lah kowe ngelak wis ning kono. Alah. Racit Iki nyalimu. awake kudu dipageri. Ndi? Sire dipageri nek. Dadi pageri ben apa ta, Pak? Kaya kandange dipageri iki lho. Kok iso. Sementing awakmu ki kuat ning mentalmu tatak. ya tetep dipageri. Ya tetep omah dipageri Pak Andi. Iki gedele di rumah gak apa-apa. Le. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Kayak jero omah kayak kursi gak apa-apa. Ora ning sor ya. Ning sore. Gak apa-apa. Nek omah dipageri, nek pagerane jebol ngapa? Oh, udan lho. Ra elok udan kok. Lah aku biyen udan terus e. Lho lah ya kuwi Tanah rabine rendu ya terus kok. Lho. Jar rabine 3 Lho. ra dipageri ora. rabi rendeng lak tarah ditolak iki kok cuma disisihkan nggih. Anu kene le. Kayak ngono ae. Ya, heeh. Kene le benjuk. Nggih. Kuwi dadi disisihne tok, iya, Bong. Dadi ora langsung disisihne. Ngono lho. Tapi dukun jebol ya enak. Enek nggon aku magrib udan ra elok banjir. Aku kok bapakku ning Bareng isak tapi ilang plas, Bong. kowe kan agak Valentine mana to le? Elektron lho. Lali aku. Teko jam 1 kae. Aku gak wani jogat aku nang pengalaman. Ya udan gambul, Bong. Masa. Alah lah. Kowe wis derewedek ya. Aku turun ning panggung pokoke. Ya apa? Bar magrib lho udan ra elok lho, Bong. Nganti jam Ilang plas. bar jam 7 ilang plas. Ya nek ngreweceh terus piye? Orang ngreceh ilang plas, gubaring ring. Kudu golek wong tua sing. Weng jos. Yo sama. Bong. Kowe arep ijab muni wit. Wong tua pi nira. Ya iya. Lah ngene dhewe kae udan terus kok biyen. Lah menawa kan yo anu enek terake. Ane terange, Bong. Dadine wi menyisihkan. Dadine dukune njaluk pertolongan karo Gusti Allah kon nyisene ben aman ben gak udan ngono to. Ngono lho, Bos. Sing gambul itu tak enak. Lho, oh alah. Lho kowe ngerti ta? Iya ya. Tera pengen nyengkap kabeh lho, Pak. Kowe gak bisa ngambruk ne popo lho. Lha nek ning rono ndembe ngene Kang Jon mawut kowe terapi. Iya aku pas rono kuwi. Iya mawut daerah kono. Dadine muga-muga besok pernikahanmu iki gak angin. Pokoke sore mulane, Bong. Dadine golek sing sapa sing magri? Pak Mudin Pak. Pak Mudin Mat. Menamu sapa? Dhisik Mbah Sailan. Saya wis sik saiki. Tapi wis sepuh ya. Heeh. Dan jos wi. Jas. Pokoke Lah udan kok. lho, udan kan wajar, Bong, tapi bar kuwi kan ilang plas. Masa. Heeh. Fenomena alam iki. Heeh, jenenge alami gak iso dipiye pokoke Kayak ya wong lho, mantu donga terak pidungo. mendung peteng wis ngeri ya. Wis teratap. Tolae wis ning pawon iki lho, Bong. Ya wae. Brambang cep. Allah. Bari. Dadi ngono. Dadi nek bisa arep budal ijab itu omben sik, Bong. Diombeni apa? Banyu. Ben Ben gak ndredeg ben kuat. Lah kuwi sapa sing ngombeni aku? Wingo ya seneng ta Bong sing ngombeni. Sing ngombene ya awakmu dhewe, pakmu mbok sapa mungkin wis seneng. Tapi piye sekali anu wis Gak langsung. Dadi aku iso, kowe iso, aku mosok ora iso. Ya beda-beda lho, Bong. Gak iso. Wong aku sarunge pernikahan kuwi aku wis ngapal kuwi lho, Bong. Gak iso turu ya, Mas. Kowe bengi iso turu. Gak iso. Dadi nek arep maca ijab, sesuk arep ijab lho. Iya ki lali ora aku wis mikir ngono tok, Bong. Delalah. Dadi nek
eneng kuncine, Pong. Nah, iki sebelum awake dhewe mitek tangan kon tak pitek sik. Tak. Saya terima nikah dan kawinnya iki tek tek tek. Ngono. Wis ta, kowe lak kalah mitek, kowe ceblok. Akeh gagale. Dadi kan salaman ngene, salaman. Salaman sik. Nah, bismillah jenenge Andi dan iki engko sarep mulai kae. Tanganmu kudu nape langsung kowe langsung ngomong. Lak kowe kalah sik, kowe ceblok kowe. Kuwi wis eneng kuwi. Dadine ngono Pong, dadine kowe aja kemlo winti ning kene wis ta. Kowe ijab iki kok diingeti gak trimo wong sakniki Pong. Wah, akeh Pong. Tak omongi kowe. Wis jajalan, kowe ngerti pendi? Ping 3. Gagal terus. Mulane latihan. Dadine saya terima nikah dan kawinnya Anggi sapa Bin Pak Anto dengan mas kawin dan uang 500.000 rupiah dibayar tunai wis ngono tok. Gak sah disebut ngono gak Pong, wis ngono tok gak apa-apa disingkat. Nah ngono kuwi tak warai. Wis to. Dalam. Warai kok klaro Mas Andi. Lho, pokoknya langsung tekno. Saya terima nikah dan kawinnya Anggi Bin Anto dengan mas kawin dan uang 500.000 rupiah dibayar tunai wis ngono wis singkat wis sah. Dengan mas kawin tersebut aku. Ya tersebut ya gak apa ngono ya gak apa-apa. Sementing ya kuwi. Dengan mas kawin tersebut dibayar tunai wis sah. Sah. Alhamdulillah. Bar ijab engko bar ijab engko wis piye wis gak isin. Ijab tok sing wedak kuwi. Aku dikepung wong sak mbiane lho. Di live streaming ya. Kowe mesti cacah gowok guyu wae. Piye ora trimo guyu. Mendel takon guyu nganti glebakan lho. Ya aku gawap ya sak jago-jago Pong. Sumpah kuwi. Nah, jadi ngono lho iki. Pokoke Sapa ya aku ya Allah. ya dijajal lho. Wes yo jaga ini yo. Lho, njajal lho ya ning kamar. Dadine njajal iki dadine ben gak grogi. Nah ono lho iki dadi pengen mbajari Gerbang ijab. Kabul. Dadine cek kemlimpi gak apa-apa ngene iki lak wis sedak kuwi lho. Gambare wis melorot. Aku lamarane derewet. Ya yo. Mobil. Kok iso? Rokok entek sadah kene kono ae. Lah iya mulane kuwi. Nah, muga-muga ki soal aku wis tau nikah, dadi aku njajari Gerbang ijab kabul. Nah, wis ngono lho. Jadi saya akhiri vlog hari ini, muga-muga lancar pernikahan Gerbang dan ora nang popo pokoke surak. Dan pokoke aman-aman ae. Wis ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh, Bos.